Ayo. Apa ini? Bisa dikekor kan? Lah, nasi urip ngono lho. Mana lah? Otakmu ya apa lo? Cara dia utak. Aku kesek urep cok. Sik to. Polah ini apa? Sik to tak tekok meneng kok sik. Ora lho. Iki cara pikirmu ki piye? Jaremu mumet, Pak. Dede goblok. Dede. Panas lho, ora panas. Iya. Aku ki ngenteni. Apa yo ngenteni? Lah gacor ae coglokmu. Lah iki kula udan to bakalan iso Sik konten. koyo Lah iya syarat nebo. Kontene opo panas yo ora teko. Dibuka ono kene ketara. Lah iya. Jaremu Jare dede ditutupi ya mendung. Mendung. Nyadi lek mumet ki ngene iki lho, Wong. Iya. Nemen iki nyadi yo. aku takok. Ora takok. So, Ini lah utang. ora duwe. Blas arepnya. Eneng harga diri ya. Arep nyapo. Apa lho iki? Apa? Arep hormat to piye? Iya paling kok. Lho timbang brayai dran kembang lho, kimprut lho. Apik banget kaya Banget ngono. Wah, kembang kuwi aku olah apik banget kok. Apik banget. Penak menceblekmu. Apa kuwi? Tutuk. Tutukmu lho. Tutukmu detu. Untuk anu. Apa lho iki? Apa lho? Ora lho iki lahan semene mbane kok turoni bareng iki bandane sapa kok turoni. Matamu picek kok piye to? Alah. Iso Iso picek. Ora lho iki lek mumet aja ngono lho iki. Mumet kok ngegas. Modar iki wong telu lho iki mergane. Cemplung niki. Cemplungne iki. Apa lho? Sik nyampur gitu. Mendung. Ki aku tekok rene sing nyaur ini. Sik to iki sik to niki sik. Arep andi Iki arep nyandi meneh lho. Aku Rumah ini sama lho, SD. ini lho. Anu. Wis ben. Engko lek bocah kae keturun ning dalan wis sembuh wis rasa tulung. Geblak buang ae. Lahane sapa iki? Yo alhamdulillah. Alhamdulillah piye yo. Iki tekku ngono lho. Arep tak waris niki sisemu kuwi. Warisan iki. Heeh. Yo piye lho dadi dhuwit semene. Lah kowe iki yo aja ngono lho, Bos. Diwarisne arep didol jabang. Lek kok warisne iki Piye? sakno apa meneh? Sertifikat. Yo ora. Nah, Sertifikat sertifikate wis panggang medun lho, Mak. Yo ndak iso. Piye lho? Iso. Iki sawahe tok ya nganu gribo ya au. Kau sing ngantem iki ganjinge. Yo diantem-antem ning. Lah turute ya sik mandek ning kono. Lah iya. Curute iki Lah bae. yo jare arep minggat. Ndak nekat. Ora nekat. Kali yo.
Wis ben bocah Sampai arep mumet. ngalih, Bang. Bocah mumet wis ngono. Ngacor ae. Nyapa piye? Ya wis ngono kuwi, Mang. Wis ono mang pokoke. Teliti ya. Bandem-bandem ra iso. Coba meruwayu kae. Biyen. Ora ben ya kapan. Kambil ning sore nekmu ya. Endi lho? Ya, ning sore. Kambil. Kae Kae lho, lho. pring lho, arek. Lah Jawab, iki Boy. batese. Oh, kono kae. Iya. Kambil nekmu wis nek wong liya. Saya wong liya kayak gitu kan. Wisan. Wisan. Lho cepake gather kowe lek ngelak-ngelak kok singgeki yo piye ne? Ya kena. Lah ya Lah kena. apa nek sing nguwah karo singgek iki. Kae lho. Kae deng ijo-ijo ya. Dane. Untuk sing budal kuwi lho. Kae lho. Lah iki yo ro lho Coba ping kae. iki. Batese kok kono kae. Oh, celok. Ae ke mancepe sik nang lemahmu lho iki. Iki Iya. piye jaluk ngono iki arek. Lah, Iya. lek kambil sih. Mandak iki opo? Mandak seger ae singgek iki. Lho yo. Lah kuwi ya kambilku tapi ra gelem kuwi. Nekmu opo? Nek mau apa sedere sederet ki. Jare medheret kene. Kae iki setak nang kebenane wong lho mesti aku. Lah iya, piye lho. Kae iki asine Nek tapi yo wis meneng ae. Ya nek wong ta ini. Duku ae ngono lho. Dek ngene iki sawah pirang kedok ini sertifikate piro? Paling ora 20, 20-50. 20.000 20.000. piro iki? Bisa enek. Ora sertifikat ora. Roh lah iki. Yo, Sertifikat tanah to. Buku, Mak. Buku. Aduh. Ngono kuwi lek difotokopi ora kena sertifikat tanah. Kayak didol. Aduh, anut boleh Nyapa? itu rondap. Rondap. Isok nene pari ya, semprotnya. Kayak ngadir udah. Umpung wis ngene iki lho. Wis kuning-kuning ini sarep dadi. Kuning. Ya. Klekmu. Sik to meneng sik. Sing mumet ki asine bencok kaya kowe barang ki yo asine. Asline piye? Ya mumet ngono lho bae iki bae. Yo. Apa iki to? Heeh. Toren to? Toren iki sing lho. Toren enggak bang. Ya wis. Karene kene apa melu wis? Aku to. Heeh. Sak sirku. Ayo njogo-njogo kene ngono lho. Ngopo sari Joko? Ya enek manuk obdeng. Endi manuke? Ya menapa Ini dikekne wong-wong kan ditarik kok kene tuh ya apik piye to jajal. Iya wae iki. Ya urung kober to masalah. Timbangane Timbangane pangan kowe arep manuk. mangkat tuh lho, saurunge kok gekne. Lah iya. Ditarik kok itu Ben jagane aku Aku sama terus. luwak ngene. Ya anggur kowe kuwi lho sing gawe. Ya kan demek karek jagane ki wis. Lah, Oh, lah iya, iya. jagane kan karo ngene kan kenek to. Yo ora Ayo kok mungkin gekne kok karek ae ngene. terus mek. Sito. Lah mung ngemot bareng ki apik lho sajake. Ngene. Emotmu bro, emot apa kok? Ene ngarepan. Ya wis enak ya. Nanti. Kowe ngomong-ngomong. Jaremu arep nunggu iki wong Lah iya, piye lho iso. Ki apa nunggu kok manuk ya ora enek. Ingkut dong kaseneng. Itu kasane tutup tak yo Sama ora. kowe. Berambake. Ya jadi kowe. Ada lagi harus podo anu cah mah Ngene. ngarepan. Aku ki arep ndelok bencok menawa ki bocah ngletak ning kono ya to. Kan mati info. urip ngono ya. Nah, ya kuwi. Wis Kok ngomong ngono enek. kono lho, karo njogo sawah ya to. Iya. Ya artinya apa ya? Arenya apa sing ngene iki adrak-adrak sawah. Jadoli. Iki kena jan. Mak tenan to. Mak, tak ngomongi mak. Ya Allah. Aku ki yo kaget, jedak-jeduk. Ini ngopo cah bagus. Aku kok jan penasaran nek Ngono mah. Weh, ngatur pecah. apa lho maksudnya? Sok kabeh stres. Ndang ngomong. Ngene lho, Mak. Aku bingung lho malah. Yo anu pecah. Bocah ndi? Sapa jenenge ngono lho, Le? Anu, kampret. Oh, kampret. Iya. Lah nyapa penganyelne kowe ngono to, Le? Ora. Ora to. Bocah Oke. apik lho. Ora, Mak, ngene. Piye? Lho ngawur toren sithik ae lho. Heeh. Langsung arep apa njaluk sertifikat sawah lemah. Ah, Arep didol jereke. ora Le, engko lek ketemu aku engko iso kok aku ngomong. Ngene aman no.
Iso le aku ngomongi bocah kuwi. Anu, Mak. Guyon lek cah kuwi le. Oh, ndak paham, mergane iki toren iki ya. Torene ya arep melok ngono kuwi. Ngene. Piye? Riwayat terakhir 1 tahun yang riwayat ngono Ya wis riwayate, heeh. Terus riwayat kuwi anu, Mak. kuwi riwayat sawah apa riwayat bocah? Iya. Iki Anu iki riwayat iki lek ora salah, tapi ya bener. yo mesti lek ora salah iki bener. Tole ta bagus Ngene. sampe ngomong ate ya lucu men to. Piye? Riwayat iki anu ki gadekne lemah karo omah lek ora salah. Ya terus. Lah ya kuwi. Ale gadekne dheke lho nyang sapa? Wis gak paham. Lah iya to. Lah nyapa kuwi kok antara kampret karo sapa? Toren. Toren kok terus ngurus perkara anu iki aku urusane apa karo dheke? Yo paling bagi dua ngono lho. Oh, rencanane jelek banget ya cah kuwi. Ora apa-apa. Dhisik dene. Kan kuwi rong pengalaman. Kok lek wis ketemu karo mamakmu Piti, insyaallah lho. Ya. Insyaallah ora Ranting. wani, ora ngono lho Le. Ora oleh pakai kekerasan ndak Iya boleh. lho. Insyaallah kok tak kei saran, dhek iki terus pengertian ngono lho yo an. Kan ki bocah padha bocah ki padha ro ngertine. Anu Piye Le? to Piye? toren barang ki dulur lanang barang ki anu, Mak. Dulur lanang ki dipengaruhi mereka. Pengaruhi dijak tumindak Allah mengke ya. Heeh. Ya wis gampang kok tak kandhanane. Insyaallah engko dheke sadar oleh. Amin. Yo jenenge menungso ki enek kilate tapi lek bocah ki ngono kan bocah ro ngerti. Insyaallah lek tak kandhani dheke pan ngerti. Tapi ngene, Mak. Piye? Kok iso ya? Padahal Wis perkarane memang piye kok ujug-ujug kok pengen anu sertifikat dok iku lho. Disik-disike kaya apa? ya roh sawahe ombo kuwi wong loro kuwi. Ora apa-apa kok Le, sampean kan niate baik. Cara sampean arep kerja gek sawaya awake dhewe ombo kan bocah ki pengen kongkon ngriwangi aku ben aja keteselen mamakmu ngono to maksudmu. Tapi dhek iki duwe penemu ngono. Ora apa-apa kok awake dhewe niat baik kembali baik. Gampang bocah ki engko sak kandhanane. Ora lek diterus-terusne insyaallah ndak. Awake dhewe niat baik Allah memberi baik ngono ae. Kan bocah rong pengalaman, ngertine sik dhuwit tinggal apa awake dhewe ndak ngerti ya to. Iya. Orang ngerti kuwi ki haram, kuwi ki rakus, kuwi ki serakah kan ndak boleh ngono ki. Aja susah tak kandhanane. Insyaallah engko ora lek ngono. Sampeyan aja mikirne cah loro kuwi ya. Engko lek sampean sampe mikirne cah loro kuwi terus kowe mikirne aku. Sampeyan pikirane ra tenang mesakne. Sampeyan kan sik enom, lek pikirane susah aja sampe. Cukup aku wis nek iso ngurusi bocah ya. Sepenting aja dirasa kuwatir ngono ae. Sadan, Mak. Ayo Kek. Mami. Kok ayo balik wayah luhuran. Kita ae ayo dijak mulih engko nungso warane kono. Wis ben wis arep njogo sawah jere lek ana manuk Yo ngono. aja ngono le, bocah ki ora dikai pengarahan yo malih kaya Ora. cah piye. Heeh. Bayane. Ayo. Ayo. Nek Kowe iki aja susah lho le. Kowe iki arep mikir apa arep ngomong apa mongo karo mamamu. embuh dina iki menglo kok ketularan bencok mumete aku. Lah, kowe tujuanmu lho. Atur musing mangan yang ndi cah mengke-mengke. Embuh. Aku nguyur nyandi ngono aku tak paham. Apa kok goleki dhisik? Mosok digoleki karo aku. Golek iki turut ceren aku. Yo ora ngono lho, cetuke ning endi. Nek ana masalah ke diselesaikan yo. Aku tak nang omahe golek ono dhewe yo. Sampai ketemu tapi kowe ojo kasar-kasar aja cae. Ayo nyang mamak kon leren ning omah ngono ngomong api-api yo. Jadi kok rayu kok gelem rene dadi tak ntireng ngene ya. Terus golek ono bocahe tak aku tak enteni kene. Yo alah. Yo, Mak. Makane tenan to. Kare sampai pepaten. Adek yo pas wis panas, iki ora udan alhamdulillah. Anu lho lek digolek ning wong ae lho, mesakne nek kowe dhewe. Pengrewangi ya. Kali ya bencok-bencok ae. Ya wis sapa ae sing gelem nyambut gawe ya kuwi ya dikeki
kerugian ora mek anu dikongkon tok. Sakne yo to. Bayar dimoni ngomong. Alhamdulillah le. Wis panen tenan ya. Kok ono sing ijo ya ora bareng kayak kan. Apa wingi ora padha to le? Balik. Ora padha yo kae lo sing banget. Ayo delok kokone yuk. Yuk. Lah kuwi sebagai papan pinan kapan bilang jadi ini apa kapan? Ya Allah, yuk. Mak Jon, kok ijo ya kene teko kono. Janu wingi ora padha to le antara sing tuwek iki karo iki. Oh iya lah aku yo Tapi ora padha tapi yo apik ngono kok iki Mas yo carry. Lah yo apik tenan nek kuwi alhamdulillah. Panene malah golekne wong kan ra bareng-barengan, dadi penak. Kok kene sampe genten sing kuwi. Heeh. Iku buke kene iki le. Iya lantin. Yupe maksudmu yupe kene. Iya. Kayak nang akeh kene. Tapi ora trocos to le. Titik. Paringo. Tuwa kok kono ke yo le yo. Heeh. Arek sik juru-juru yo lho kono ke. Piye ndelok teko kono piye? Kok sik lha yo sik koyo ngono kae. Ini kok nemen to le kae. Kacake kok suwi men ora bareng tenan to dak nule landur. Aku ora paham to, Mas. Kongkonan sapa lho sampean pas anu pas murite kuwi lho. Apa kono tandur dhisik apa enek winih turah kok sapa iki dikekne ngono. Iya kayak iki gak rasa lah. Berarti winihmu turah ya? Iya, lek turah ya kuwi tapi sampean ra eling. Tapi lho kacake suwi banget lho, Le. Anu sok dibarengne ae ya, dibarengne ae. Kae ora sampe tuwek banget, rada kuning ngono ae kok diret dadi tak besok bisa bareng. Ben penak ning ngopeni ya. Ya ngono carane. Kok kena to lele. Lek dikandani kowe iki iya ngono lho. Engko mek muni kena. Tapi yo krungu ta? Titik. Lho, kok iso titik lho le ya sing akeh ya krungu ngono lho. Tapi alhamdulillah le apik. Apa sing kono dak anu kok kurangi to rabuke kok welek sing kono kae. Sing dhuwur kok maksudku. Cilik-cilik rabuke ora padha. Ndak lho piye? Lah aku tuku ning kono malih ning kono entek. Apa pas kowe ngrabuk kebanjiran? Gek anu keli rabuke. Oh, jadi. Lah kene banjir ora tau le nalika kowe tekas ngrabuk kuwi. Enak titik ning kono. Tapi delok le ngesor lemu dhuwur kuru ki soke ngono, sampean bareng rabuk ora kok temboki lah banyune mili banyune udan keli dadi mesor, sing lemu ngesor. Sesuk nek lek ngrabuk ya le, bareng rabuk ki nggon anune bedan banyu ki anu nang tembok ana. Dadi engko lek disat ora keli lek banjir suwaya-waya rabuke ya. Paham ora to le? Paham Gedik. Apa kesel banget ngono to le lek ning sawah ki? Ya piye? Wis dhewe iki. Jadi tak omongi to le, lek garap sawah, aja digarap dhewe. Golek kanca ya dibayar, ngono lho le. Nah, kanca dibayar ora gelem iki piye lho? Sampeyan remuk, aku lho mesakne lek sampeyan remuk, sik enom aja remuk-remuk. Sing penting menyambut gawe iki semangat ya. Aja sampe remuk awake, dibumeni awake. Lek semene buane kok garap dhewe ya remuk. Mungkin iki yo kuat iki jute yo. Ya alhamdulillah, tapi aku lho mesakne. Lek kowe keplendir gawean lho mesakne, yo to. Mendah lho, apa sitok ra iso boloke ngejak sitoke neh sapa sing iso rewang ngono ya tak bayar, ngono lho. Ya, lek garap sawah kudune ngono, aja kok tandangi dhewe mari lempoh lemes no ning wong ya. Mesakne. Kapane lho kuwi lempah awake lemes iki. Peh. Magis ngono ku lho. Kayak awake lemes-lemes ngono. Kowe iki salah paham to le. Maksudku ki lek Medeni. Wis ae mulai kon dinding malah. Iki dan wis ayo mulai lek ngono le. Kesel aku pisan. Kene ora enek panganan apa-apa. Ndak lempah to. Ndak lemes. Ngono iki kene kelodok ana panganan apa banyu kuwi. Lho wis entah dadi lek pas wayahe ning kene ning sawah iki apa pengen telo digodhog apa dibakar ngono le. Lah belas luar ngombe iki enek to le.